Bang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jagli. Agak betul di sini. Agak kece juga selek. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli lak beres. Ada. Oke kamu boleh tahu. Aku tuh. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Wis nggo dolanan asik iki. Pateni kok adiran duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Akate lete kecil masih. Akate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh ya, aku Petro. Aku. Kali keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade wajib kada ya. Akade. Aku ini akade. Tulis. Kada kalau kowe. Matane. Aku Bagong. Kelewat kok Bagong. Heeh. Acem jelas jelas. Ayo mundur. Aku baca sawala kata kawaya kata wisa sebari tile bagai. Puyer Patra. Ora isih kuat aku isih kuat. Apa diketek kemarin tile kawaya. Tulis aja buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Agak ada baik kita. Wah, kita kematian. Monggo ngono dadi dolanan. Saake ya, Bang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mblek wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu terus. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan Ngendis ora diturai apa-apa. Oh, can bocah-bocahane do. Wah, Petro iki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Petro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu arep
kula Mbah. Mungsa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose rajamak-jamak. Oh. Wonge cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asin ning kahanan. Sentyaki. Inggih, kok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki. Kowe mulai wutuh ki bejo. Kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Sentyaki. Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Wah. Mungsa apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene rajamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan. Dolanan ora. Lumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika Matane. sok lanang, sok wedok. Manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsuh wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho, kalah dulu. Timune kula mboten monggo pulia Mas. durene wong-wong Karang Kadempel Kurawa sapa menang sing kono arep mbangane maju kowe. Nggih, Ayo gantos. maju Kurawa. Timun mungsuh krating-deng. Maju. Kowe tak antem dasmu anggere macem-macem kuwi. Kok siji. Maksude piye? Ketoke kok ora. Ngoten niku pokoke sampean karo semingkir. anak-anak penduduk. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kula. Zaman aja nganti anak-anak penduduk. Aku jane gumul kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo. Make up, Mbak. Ampun benges, make up wong desa. Benges kok disebut. Wis maju ae kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramarata Jaya Marata Imbalan padha-padha. Mungsuh Sukini bintang panas era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe?
godho petuk. Jleng kuwi kethuke gedhek ngono kok tok. Kalau bayar pira kowe? Semantean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melja. Melja sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Setiampo Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ya mundur lah, ya mundur. Ora kuat aku mbangane gedene empuk. Iya. Wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwokerto kuwi sapa? Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa kaya bocah cilik. Arep ngopo mrene? Gelut Maju. ana Suramerata aja ya merata imbang yen padha-padha. Nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Timban ati ketiban alatku musik marci jenengan. Aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalake Kurawa. Petruk karo Bagonge duncalik tumbang. Wiki ambiar. Ya ampun, Mas Setiaki boyo didadekke sik regane. Ya ampun. Ayo ya. Gilan. Ger, wonten dawuh mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Ayo. Sopo, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedhe aja Mas. Matane. Dadaku deg-degan. Lek. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Ayo mundur lah, ayo mundur. Kalah, Dur. Raden. Raden, jangan gitu dong. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Padahal aku wis nafsu banget. Kurawa kaya bocah. Raden, ya ampun malah lunga. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Waduh ya ampun wong kadang-kadang ganteng kabeh. Aja nganti. Ya ampun sapa Mas? Anak-anak Pandhawa iso nrenggalake Kurawa. Petruk karo Bagonge duncalik tumbal. Antar fit antar. Ya ampun ilang ya. Angslep nang bumi ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasane ya dislep kon. Ya ampun gila. Petruk ora edan. Petruk ora. Sopo? Antasena. Wis apa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak, mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garwaca Kakang Turjo mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, hebat. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kowe ndelek. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Prabu Bulu nggo nang golo nek dicucuk mati. Aku wis wani kok dadak tok antar kene piye? Ora ngendon-ndoni wong wani ya. Gede banget. Nek mati.
Mati aku pasti terpuas. Pajake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Sapa? Iki sapa kok menjap-menjap. Kuwatir. Bala dewa mundur. Bengi Antasena asu. Ora kalah beda karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Untung diabus. Mati tenan aku iki. Gede banget wis gak iso mbayang-bayang. Monggo tok kon maju. Sing ngumpet iku ya kudu mundur ke tombo sik. Suku lari. Kudu sak penake dhewe lah. Piye, Pak? Ora wis buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo. Wong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-eleki ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak pethok iki mah merem ngono. Akeh sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba nganti ngopo iki. Ya men dingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke kok. Pecandasmu lho kok. Anu, mangke jenenge wujude awis irung iki lho. Senet adikku. Mundur. Piye sok diomoti pucuke iki. Oke, ora kuwatir. Bala dewa kok ngendel-endel. Awas ora mrotot jemete iki ora dijabeti. Bagong iki ora kalah beda karo bala dewa. Anu jebol kok dijabeti. Wis ta, cerewet kowe iki. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Mati tenan aku iki nang kono. Aku nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ono pelanggan kae. Sepatuku terus tak undul. Iku ya kudu mundur ke tombo sik. Aku terus melayu sipatku ping ndak konangan Satpol PP. Piye, Dul? Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Mengetinipun Aku mau mulai. Awas ora mrata jembrot ayo. Semar ndi? Semar. Cok ngombe karo Petro. Semar. Toko Mas. Nek sampean ora ketelu karo kadidane Petro mbok jajal kan iki cepet Tak iki. boyonge Legane Petro ora meh maido terus. Iki niku nyambul gawe tenanan. Cok penake dhewe ora. Kalah. Arnendi. Ngaco. Ya ampun iki mati barang isin jengat e. Iki mboten muncul pal. Ayo, arti apa kowe? Wah, kurat. Mojar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gara iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki.
Sukini. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Jangan iki kula niku ora tau. Kowe ndelek. Sia-sia uripku. Mundur. Bong. Lara-lara ati kula mesti sepele karo wong karek kecil. Kula mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kaya piye? Hah? Ora ngendon-ndoni wong Kono adus kono. nek mati. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semanggaken. Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kundur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disonggo enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Wah. Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing ngeparani kridane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa Siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene pancaka. Waduh. Untung mati aku.
yuswaning jajalanan sukertaning bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kagedaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara jeneng Atiwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kaprajondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampuh tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara.